tapi berat terima bola anak kami. Bensin kalau pun sudah jadi suami. Apa? Wah, saya dulu baru ibu ya teman. Saya dulu baru. Saya dulu baru. Batu. Ayo punya batu ayo batu ayo. Rumah kamu nek bau di kasar. Oleh bagus. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Ada yang kurang ayo. Indonesia. Ora wong Jawa tok. Aku mubeng Palembang ngampek Hongkong ngampek Taiwan. Nang kono enek wong Indonesia, khususnya wong Jawa mesti ana kupatan. Lah halal bihalal kuwi Mas Yudo ya pirsa nek jaman Sultan Agung nek kowe urung nek sing pojok ki papat urung malah retek banget buntere jandur wong sing wis ngaku lepat lontong olone kotong kembali ke fitri entuk cahayane swarga jan ki janma nur ki cahya dadi entuk janma sing entuk kire era dunya aman Aku biar dia tahu Mbak. piye Duwe pacar sing koyo ngene iki. Terus? Bae sing manggah marani ae yo. larane ati paling pertama iki loro terus suwe-suwe terus gak bocah sing karo cah SMP kok omongane menjurus Bawa kelas bawa kelas. ayo bisa oh belok barang Iki tak bayangke sampean ki dadi pacarku. Dadi tak tomane iki sampean ki wong sing paling ganteng dhewe sing paling tak tresnani dhewe. ora sah etok-etok tenanan wae Tenanan apa wani ngragati aku? Oh, mahe ra duwe. ojo nyek saiki Apa, Mbah? iki sugih Kok iso? alas mantingan ngantek juru Banjarjo dituku untuk Januari panen kethek Ora ngerti kesugihane mondok. ora ngerti Omahmu lho cagake pira? Cagake 12 bah iki. apa Jangan ya pendopomu cagake 12 ya. yo Sing papat nang tengah kok sing 8 nyongkok kok apa ngoten iki. panen pendopoan ambruk kayak omah ramah tamah anak kayak anak angin kolor itu anak Sopan omah. omah kamar mandi kok tekan omah yang model kayak ya ini bangun ngomong akeh Ya iki gawe Mau akeh ki lho. Kakang aku ora trimo bola anak kakang. Niki wis salah ganteng kok. kan maksudnya ojo teman-teman kuwi mau sak sore di jero mobil Apa jenenge? keren permanen supir sing wedok kan masak terus main keren ya ini bangun kakang ya Injen kancang Mas. yo kacang atom wong iki kudu sing budaya sing seni. Sing semelan, sing semelan. Rene malah etrau. jadi lagi santai mbak Nah, iki lho wong mbok sing bawa ora iso. jadi bangun kakang ya tahu tanggapan aku ngene iki Lah terus dhek mengu kuwi blakone cek mengu ngalor Lah kok malah kayak hula hop ngono ya. Puter-puter lho. main apa? Nah,
Dan ngono. Alamat iki suwi mamon meneh iki. Apa? Ngomong kanca kowe. Ah. Sing wedok kaya komorate, sing lanang kaya komodo. Komodo mbak dasu. Lalu komorate karo sapa? Alah, kowe iki dagelan undang kaya kalah karo kene. Lah kok saged? Dengenane nyalonke DPR. Bener iki dipasang sak mbene. Oh, alasane prapatan. Jadi, Injih Kang Mas. tresnaku marang sliramu. Kang Mas nek ngomong ngadep mriko mawon nggih abate ambil ndak enak. Ngengkel lho, benare kamu lho to. Kowe ndek sore tak omongi ngengkel kono aja nggawa cangkem sing iki lho. Kelae. Nggawa cangkem sitoke ke lho. Tangan sitae rong garing. Ketinggalan Kang Mas niki bensin kalau pun sudah jadi suami. Ono ki lek ceblok ki boyo. Ngomong ngono lho, ben aku ki cepak. Aku ini sedelo ae ngono. Ngono iki aku ora gelem meneng-menengmu ini. Lah kire. Akhirnya aku yuk keri. Jadi, Iki ngapa? Keget iki kancane. pikir kowe kan dari liyane kono. Kenapa? Pak Bupati kula pun lunas dan langsung. Iya, Kok abae wis lunas, Miken wis lunas, aku wis lunas. Kok sing ra jelas kowe kok iso kene wis. Tapi tidak BRI langsung disetorne ngono rumah. Nah, ngene. Ini lagi wanine karo tajune. Tresnaku marang siramu. Tak rewangi rale-rale rantas malang-malang putung. Pecahing dodo utangmu biro segumuk bau senyari banyak. Kok iso sedumuk banguk iki piye to? Tapi sedumuk banguk. Dumuk Banguk. batuk. ayo kuwi ana bakuke ya ayo ana bakuke ya. Rumangsamu nek bau iki kok kasar. Boten. Biyen ki enek majalah Joko Luda. Nggih. Nek sing diarani kuncung kitah lanang, cilik nang kene ana kucing bau kuwi tak cilik sing kuciran loro. Saking asosiasine wong-wong kuwi. Ya wong-wong kuwi. Lah iya. Perkara majalah kuwi aku geger karo marang tuwaku. Kok sapa? Lah piye lah bau tak kei kuncung lho, Bang. Yo ayo. Ora ora ya. Kene-kene lagi jane dikelabang. Lumpuh pisan kena piye kali lumpuh pisan kena piye malah gak ketok serem. Kene lagi. Aku ndak enak. Gue tiba ikut coba banget kemudian saya itu kayak telong Kelupaan pisan kena pisan. Pak iki kan sampeyan gandeng saka kono dadak
wong loro jajan. Oh nggih. Mbak Niken badhe teng pundi? Badhe gua telek, Mas. Temen. Senang nek ngomong telek ngendune dikeruk. Sapa sing aku bojoku? Hah? Sing aku bojoku sapa? Etok. Oh, ngono. Dadane aku ndek bojo sampean kok ora anakku gendruwo. Yai, ora pareng kaya ngono. Ana ing sadurunge Taman Makam Pahlawan kene sing Taman Makam Keputren. Makam Pahlawan mendembok. Taman Makam Pahlawan sudah Taman Keputren. Ya. Yen gampang luwe gampang. Biar masyarakat Ngawi pirsa, Mbak Niken asli saking Kota Kediri. Kota Kediri. Sekarang sekolah kelas berapa? Setunggal SMA. Tunggal SMA pinter nyinden, Mbak. Alhamdulillah. Anake mondol sing wedok, Mbak. Metan, metan, metan. Metan. Sing ngetep. Ngawur. Lah ya, Pak. Wis lairne kok. Wis ngalah. Aku bakalan ki suwi lho karo. Lairnya yang wujud bayi kan lho. Kayak mau wujudnya ketrek. Bojone mondel ki lain-lainnya anak iki pas meteng songo. Usum tikus kan. Ora meteng songo. Dadi nang kuping, nang ndas, nang cepet, nang pentul. Dadi meteng kaya mau tumor. Ning pentul. Yen nangis. Gila kamar ibu di kopi ya? Kayak cara ngerti anak kowe. Iso wayang kulit ngene saiki Iya nek ngomong itu. Bayaran dulu. Apa to saiki sing ora disaingi iki apa busuk rek disaingi kowe. Angel Dan ketok mesra jambine karo sampeyan anake lho, Mbak. Dan ketok piye lho, Mas. hati-hati untungnya pasangan lho. Kok kok jare kok Iki itu palsu lho, Mbak iki. Itu palsu. Asline sakmene. Ya. Ngawur masak mono lho. oh enak rock metal. Jaminan kok jaminan kan. Jambine saiki lho. One bagus. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Ada sing kurang ayo. Doknya belum. Oke ndoro. Berarti kulitnya berarti kotor karo mikir. Iki berarti kok mesti ngombe obat. Napa kok sakit? Mencret, sumpah. Kakek mangan sumpil. Batu baru diolah ke pangan. Olahnya bokongnya kandel pepesan toh. Tanganmu. Iya. Kok iso yo moe. Kok nek garingan lantak dhewe. Tan kenati nombas harta
juga kayak apa itu ayu Nah, nemen. pakai komplit pakai komplit loh ikan ini Suarane apik, pasuryane apik, kulitan kuning, joget apik. Mula nek larang ya lumrah. Lah, dine mondol iku. Pripun mati kula. Dadi ku apa? Bisu. Bisu bisia kowe. Modal iki omong jelas aku ora lho kok bisi. Oh, sing goblok e bebek kae ngomong bisu mesti itu. Lah ngono bakal dikoki kae. Ya udah tiba. katanya apa ini? Senang kula mawon Oke, nanti pakai pot anu mawon dicampur mawon. Oke. Thank you.
kembali ke laptop. Iki acaranya luar biasa, Mas Yudo, para dalang, Pak Iken, kupatan ngiras pantes halal bihalal. Mau disinggung Mas Yudo, Mas Dalang, kupatan ki tradisi sing ora iso ilang karo budaya Indonesia. Ora wong Jawa tok, aku mubeng Palembang ngampek Hongkong ngampek Taiwan, nang kono enek wong Indonesia khususnya wong Jawa mesti ana kupatan. Nah halal bihalal kuwi Mas Yudo ya pirsa nek jaman Sultan Agung kuwi ya wis ana. Jaman ngadeke negara Islam ning Demak Bintoro ya wis ana. Ditengeri Jam Sunan Kudus ngundang murite Arya Penangsang karo Hadiwijaya sarasean ana Kudus, terus kuwi anane diarani halal bihalal. Ruwete Indonesia sakwise kemerdekaan, ruwete politik ana Indonesia. Bapak Presiden Insinyur Soekarno kepengin nglumpukke tokoh-tokoh politik uga tokoh-tokoh para alim ulama. Pak Karno rembukan karo Mbah Hasyim Asy'ari supaya dianake kumpul sakwise lebaran, dianake parpatan, dianake sarasean sakwise lebaran, ngiras pantes, maaf memaafkan, saling podo njaluk sepuro, akhire nganti sabrene dadi halal bihalal. Paham? Kula matur nuwun Pak Bupati Ngawi, Pak Wakil Bupati Ngawi sing anake halal bihalal. Biasane nek pendopo saiki dikek alun-alun, ini wujud Bapak Oni karo Pak Anto ngerangkul rakyat Ngawi supaya guyub rukun bebarengan, kerja cerdas, kerja tepat, dan kerja bermanfaat. Luar biasa. Lah nek kupat karo lepet ki kan kowe SMP. Lepet ki teko tembung luput, ngaku luput, isine ketan pliket kental supaya pas seduluran ki ora pedhot. Nek kupat isine beras, beras sing putih sing wangi. Nek lontong kuwi wujude dawa, sok kowe ngerti. Lontong ki sipate wong lanang ya ngono kuwi. Ya dawa ngono. Enake nek diucani. Nek kupat ya metutuk ngono kuwi. Lah kupat mangane enake nek dibelah tengah. Kuwi ya kaya sipate wong wedok ya meletek ngono kuwi. Wong wedok meteke napa, Mas? Gua tak bikin foto. Nek kupat iku Nek kowe urung nek sing pojok ki papat kok. Malah meletek banget. Buntere jandur wong sing wis ngaku lepat, lontong olone kotong, kembali ke fitri entuk cahayane swarga. Jan ki janma nur ki cahya. Dadi entuk janma sing entuk nur cahayane swarga sing wis kembali ke fitrah. Nek salah aja ngenteni lebaran, aja ngenteni poso. Saben dina nek rumangsa salah njaluk pangapura. Sing nyuweni pangapura halal, sing njaluk pangapura halal, akhire halal bihalal. Oh, ngene iki tak nggo golek dhuwit rowan sih. Mumpung. Bentane. Mereka tuh sekretaris tombong angan Ora, engko nek aku omonge netizen ngeloke. Piro ngomong cewangkem netizen tak buku ora nanggap ya ta. Silahkan
silakan menghujat monggo. Gini. Ora nanggap Ora nangkep. Pancen netizen niku Netizen zaman sekarang itu Netizen kok. menuntut Netizen kok netizen. baru apa kada iki aku arep nuntut karo dalang apa jujur ya dalang telu iki tetep sesuk taat lagi sebagian gusur royaltine piye